Kawiling lancang kedunya kang keleweran Pinata sanjata runo Rono padusen mandala sekaring bawono
Badhe awit lepas purna masida awit lemas tundang jagat karungmu kiran pun bukan sisaning di sono-sono sinawung pelangan wirobu masih mesti menabrak dudukkan dengan turu-turu katuru kalau perapat dari para diundur sukomo-komo prameng isworo karang tokun nekin zaman purwo ini sudah terenggang di nomor dungu kenap hitam mengerokoman ke tekak wasanane putiko pertama dengan tumpo-tumpo marmo panggung sang norwang koto anu tinggal bundikan norwang carito samanti ingkang kakwa di dosa purwo ikoran siji hadili muwe dosa sepuluh purwo wuditan hati-hati ini Gargo Buto datang kaki negari Kencono Purwo negari Kencono Purwo Kenariko Bebuko Morci PKB ketinggal panjang kunjung pasir Rukin Lojinawi Gombak Ripak Karto Toraharjo panjang marang do kunjung marang luhur negari Kencono Purwo luhur kawi banyu dawa pocapan itu Pasir samudra wungkil gumuk negari Kencono Purwo karajan samudra loyo kinapit-apit dargo ageng saha ngayunaken bandaran agung Lojalitan Daniwo kata para kawula kang sambung dan padikanipun para nasis babagan keparing samyanang bukarya garung mluku macul sak panunggalane wedalipun tanentu sapa wijo ketingal ijo royo-royo kemari patan daniwo katas koro sudah kali harus sakinangku dua tanah sabrak Surya pantaran katri biji datang nomo pedoti sedaya datang lito pringgo bayane marga sampun pundhan karo kangiran dari Kencono Purwo merah kang sarwa sinadi denti badan layar sedaya ini tumuju wonten dari Kencono Purwo Kripa Katondro para kawula kang sami tumandha salebeteng kita Kencono Purwo katanya para kawula ketingal jejel riyel apipit pangrasa duduke tepung kalitis papan lan katepahan rupa awit saking katanya para kawula ingkang sami dumumuk wonten salebeteng kita Karto Raharjo Tandaniwo para kawula dene manang katite ingon-ingon Rajakaya lembu maiswayan tambangan datang wonten ing Cinantangan rina kagelar wonten ing pangunan wanci latri wangsul dhateng kandhanya sowang-sowang kalih sing durjana juti Raharjo Tandaniwo
para mantri Bupati Nayaka Semarang Wadyabala sumrambah para kawula satu kidul kumpul bandul propol sayut saka kartinaya pakaryaning praja sedaya samya ajrih pilarading Sri Nalendra Danang Nalendra kemari jagat ingkang boy pratiwi kasusungan dening Akasa kaget pengin pohoro kawengku samudra raya sineksenan sang Hyang Candra kepadangan sang Hyang Surya padha miripna lagung kencana kula Nalendra dening para mantuk budi dawa lesana ora sasih mateng para kadang sentana medhak dhateng para kawula mangertos para kawula dhateng kagungan duga kaparingan duga dhateng kagungan busana kaparingan busana yekti Sri Nalendra balaba ing drana buga saged tansah lumimpih sedaya upama dasya utami mlampah bali undang kumprang apupuh ngapura pating para kadang sentana para wadyabala para kawula lumimpih pangreh utama Sri Nalendra datang sepung muja semedi rena susu kawekas tunggal rasa sajiwa mumpuni ngaguna putus periksan dingin Grihasta wikan merik barang ngungsit tubuh Sri Nalendra inasian para Jawata winawong para widodari kinapa saking mancana dari Sri Nalendra kepadang paningali ageng obori tebih kumarani Sinten dosa nanamira Sri Narapati wae dosa 10 nama jejuluk Sri Ratu Narapati wis ngarani iku jejuluk Prabu Sidhi Panunggal lenggah dampar ketulung tengah ageng perbawan niro satu mati jalma mara keplayu senajan migonya barat mangemperek berasan kayu adoh tumiu dengan celak samyo mandu lenggah dampar ketulung Sri Nalendra sinten kang kepareng caket pasuwanan niku putra dalam kencana pura kekasih Raden Sri Kesupa Agus Mananira karengga dening busana Satria Digus Mandraguna Jayeng Palugun ingkang mangarsa kasambet sawanipun Sang Retyawati Bindi Mustaka mengkaraken Sang Yamala kadang sentana mantri Bupati Nayaka Sumawana Wadyabala Blabar Yayah samudra kang tanpa tepi yen cinandra sang Malaswan mangetan dumugi Punggangan mangene dumugi Wantilan mangalih dumugi Pangurahan Ndawi Kendhon doyong dewa pacak suci kayuwarna kersa ngagem busana manca warna pindha panjraing pustika ingkang ngagem busana brikadya diri pawaka gunung Kalagar mengangah wonten ngersa dalem ingkang ngagem busana sita kadya kerendha rahana pindha kuntul wonten madyaning lirwengan pating ero ingkang ngagem busana cemeng kadya dandang anglayoni dandang mangsa narpa legeng jroning griya Sri Naranaka lenggah dampar ketara nanti rawunya Jawata Surawaya pating para Jawata Trigasa Watanawa Sang Hyang Kaneka Putra Bathara Narada serangguning sanira datang kesamaran Sang Hyang Rada pinangka pati Jawata tedhak wonten Percapada
kadherekaken para putra Jawata sanghyang penyarian katurun ganyang satata jajar purganira napa agung kencana kula napa agung kencana kula sangga para kadang sutana putra sowan wonten madyaning Sitinggil kersa ngrasuk busananing keprabon kersa ngagecana Cinggil Puspita kaparingan lingga cinarikan sadeblok ageniwa kersa ngagem tampuh parang rusak balok kaparingan grudan kersa ngagem mudhun Cinggirilis oncal-oncal emas ginepeng kersa ngagem Mangkutaraja Kencana jaman Mas Sungsung 3 kinanci-kanci Garuda Mungkur Kota Sirangga Praga Kencana Sri Nalendra kersa ngagem Telagaw Naga Mangangsa Gelang Kroncong Rineka Sarpa ulur-ulur salira pindha naga mangrangsak Sri Nalendra kersa ngagem wangkingan para peladrang ukiran padhang bali tunggal semi pendha kinatah kinaturengga kaparingan mutiara kang sak jagung-jagung gengya kersa ngagem lisah dekat kasturi gandana mangambar-ambar orang mantra-mantra kitang mangobono pindha Bathara Indra Mangejawantah Ginarepun Sangya para widodara widodari apsara apsari dewata dewati mawa tejo analai semara sumendhuling antariksa Sri Nalendra Prabu Singgih Panunggal Hormati Nalendra Srikaka banyak dalang samunggaling bal-bal kendhi perkara kacumas Bokara Kencana lar badhaan pinang-pinang bareng abdi dalem pinasih dawuh dumateng para abdi dalem kene nyamisaken priyem kula ing Tunggal mriyem Nyai Kanantaka kacawisaken boten madyan ing alun-alun para prajurit Manunggalan yuga sampe tancuk Kaliwondo satu kelakapan Kaliwondo maningkis yen Cinandra mangambar-ambar untaping para prajurit ing kanca maju kanca jayane
risedeng sinewa Mo Prabu Sidik Panunggal Plastik gambar Sono Asri rengganku sono kinontrang kondrang masrekno ya yang Bathara Endro Bapak Nalariwo Kang Samya Sigbo Sri Nalendra Arum Ngandiko Alon Sri Nalendra Wijiling Sabdo Dewang Sukma Mangadyurine jagat mangestun kala Sri Kesumpa muka tinggalan Rama Prabu miji dumateng putra prayogatna jeneng Sira Sowan kula niki mangeswaken dawuh Patih Didi Mestaka Sowan menika sampun mangarsa Patih Didi Mestaka wonten dawuh sinuwun kanthi raharja sowan sira berkakang setunggal sowanipun abdi dae patih boten wonten sami kula setunggal menapa sungkeme pangabekti bukti kunjuk sandhape kepodutan ya Patih Didi Mestaka wis dak tampa beli prayogatna pisowan sira kula nuwun dhateng Setika Sri Kesuma kondur sadodal wonten paringadhawuh apa wis tekan titi wancine wektu dina iki pun Rama bakal pinulung marang Jawata ingkang linuwih panjenengan ngendika kados mekaten Kanjeng Rama panjang bener wong atuwa sira nggadhampar kencana lawas sing urip lagi sepisan iki wong atuwa sira nggadhampar kencana kerawuhan Jawata Suralaya iki pangandikaning para sesepuh para winasis yen Jawata Suralaya tumurun ana Mercapada iki bakal mubu marang yuswaning titah Mercapada apa ya tekan titi wancine pun bapa bakal tinimbalan ana kayangan jungkring Saloka Kanjeng Rama kepiye nggih Sri Kesumpa panjenengan prajuri ngacarani rawuhipun para Jawata ingkang sampun lenggah wonten madyaning Stiti ya nggih bakal matur marang para Jawata nyunawit dalam sewusan yang digulung kaneka buddha saderengipun ingkang wayah ngegunging samudra pangasami ngaturaken raharja rawuh wonten Mercapada wonten praja Kencana Buruh ayo Prabu Sidik Panunggal saka pamuji nika rawuh ulun ana Mercapada mbuyama sambe kala suwidyapa kula niki kaprayogan kelinggah wonten madyaning Setingi ya kaya wis prayoga iya
jeneng kita ngaturake begitu wis ulun tama pangesturun tumrapun jeneng kita Siti Manunggal yen matur sembah kula pundi wonten astaka dadosaken jimat andayana kasantosa iya Sanghyang Penyarian semanten ugi ngaturaken karahadian rawuh wonten Martabada wonten negari Kencana Wura. Oh iya. Saka pamujine titah Prabu Siti Panunggal Boyana Sambikala Swidyaka. Sampun terus. Syukur bejo sewu. Pangesturun tumrapa jeneng kita. Kula pundi wonten astaka dadosaken jimat parigi andayana kasantosa. Iya. Kula semanten bisa nggih kula ngaturaken sumpeng pangabekti kula. Ya, sering kesuma ya tak. Ulun tampa ngaturake bekti. Pangesturun tumrapa jeneng kita. Kula pundi wonten astaka dadosaken jimat. Sasampunipun ingkang langkung prayogi Sanghyang Kula. Ingkang wayah Siti Panunggal badhe matur. Iya, arep matur Prabu. Menapa sampun dumugi titi wancinipun ingkang wayah Prabu Siti Panunggal badhe kapupu wonten kayangan tinimbalan wonten kayangan Kondowaru nilaraken Martabada nilaraken negari Kencana Wura nyuwun sabanipun Sanghyang Kula. Oh, ini Siti Panunggal jeneng kita mboya kagetan para Jawata iki miturut sabdaning para winasis iki yen medhono Martabada iki pancen yo ngupandi nyawa nek iki mboya iki lajeng kados pundi kula iki diutus marang Adi Guru iki apa kepala nyata jeneng kita kuwi Nalendra Kencana Wura kagungan yoga putri ingkang sesilih Dewi Rasawati. Nggih. Amit dalem sewu menika yoga kula. Estu kula gadah yoga pawesti Dewi Rasawati. Nah iki saka kersane Adi Guru iki bakal diboyong ning kayangan. Bakal dipundhut garwas pinaka dadi geneping widodari. Lah jeneng kita ki bejo titah aja duwe mantu dewa. Iya. Moko ratu-ratu ning dewa Siti Panunggal iki. Dadi arep duwe atur apa mengko ulun pinangka ngaturake Adi Bathara Guru. Iya. Matur sembah nuwun. Sanghyang Kula sampun ngendikaaken menawi badhe mupu yoga kula Dewi Rasawati kabaya wonten kayangan. Iya. Badhe dipun pundhut garwa Sanghyang Kula Bathara Guru. Ayo kuwi bener. Anjo cara titah Martabada iki tata cara aja dinani nek tukang ya tukane apa. Iki. Mantu kita kuwi Adi Guru. Arep njaluk gamelan lokana apa ditabut? Wiyagane para dewa ana dewa kembar sing demo bakal kasih hajat. Matur sembah nuwun. Wis mengko dewa iki mesti wis dawuh ingkang natap bangsa Lokananta iki. Mengko dewane sing enom-enom ngono. Iki. Upamane jeneng kita kuwi bakal ndawuhe yoga kita Rasawati lan Adi Guru njaluk tukon munggah swarga tundha sanga ora ming sanga tundha 1000 mesti bakal kasumbaten jeneng kita iki dadi para tuane Adi Guru iki sesuk munggah swarga tundha 2000 matur sembah arep nyuwun tukon lintang rembulan bakal kasumbaten iki njaluk tukon Sindene Widodari. Sindene Widodari sing cilik-cilik. Sing gedhe yo ana iki isih disimpen. Wis jeneng kita mung
matur jeneng kita lila ndhawuhe yoga kita Rasawati lan Adi Guru bakal nampa nugraning Bathara nyuwun apa-apa bakal kasebadan. Lang rang yang ingkang driya suming tias katurika lemot kabian paning rimo ram driya manawo nabo kekunging yang seso matur nuwun saking ngendikanipun Sang Hyang Pikulu ingkang ngautus Sang Hyang Pikulu Bathara Guru yoga kula Dewi Rasawati badhe sowan wonten kayangan pinangka widodari jangkeping widodari kayangan dipun garwa Sang Hyang Pikulu Bathara Guru. Iya Siti Panunggal namung wayah badhe matur arep matur penapi rikala semanten kula ikut Jawata menika sampun ngendika. Iya kepiye? Titah Mercapada urip ning Mercapada bakal tak paringi judul dewi-dewi. Iki kaya ngono kuwi pancen ngendikane dewa. Pendhita karo endang, satriya karo putri. Kewan padha kewan, antarane sapi yo karo sapi, kebu karo kebu. Jawata layang widodari. Ya pancen bener. Namung kenging menapa Sang Hyang Pikulu menika pucanging para Jawata lajeng badhe boyong titah Mercapada putri badhe kagarwa wonten kayangan. Menika ngendikanipun Jawata menika lajeng kados pundi Sang Hyang Pikulu. Ngendika kaya ngono ki biyen yo, Ken. Nek saiki wis rubah, lho. Pancen Adi Guru para Jawata ngendikake dewa karo widodari, pendhita karo endang, satriya karo putri, iki kewan padha kewan. Nek kuwi biyen, nek saiki ki ora wis rubah. Wiyaga karo sinden ngono barang wis biyen nek saiki yo mau wiyaga iki dadi bojone penjahe ta sing bakul sayur lah yo. Tatanan kaya ngono kuwi biyen yo ngene saiki wis rubah kabeh. Dadi upamane Rayeksa karo Rayekshi kuwi jodhone ngendikane para dewa biyen. Nek saiki Rayeksa gayu putri iki ora ning apa-apane. Ngono. Nek biyen iki dalan karo sinden nek biyen. Nek saiki wis rubah. Pangapunten menapa kenging dipun ugemi ngendikane para Jawata. Lah ya diugemi ya monggo ora ya monggo. Ning sing baku yoga kita Rasawati kabaya ana kayangan kanggo gedheping widodari dadi garwane Adi Guru. Dadi yen jeneng kita matur jodoh-jodoh kaya ngono kuwi tatanane biyen saiki wis rubah kabeh. Aja meneh kuwi gak mlaku kono nek ndi. Ana kayangan
padha ditangkap para putra Jawata. Nah yen kabeh sawit iki medhun pangku piye? Saiki ora kabeh sawit yo teng serbarakane. Iya pangapunten. Yang lho yang dadi apa karep yo. Jeneng kita iki kudu matur. Ning wis sing wigati jeneng kita Lila. Dewi Rasawati urun boyong mengkayangan iki. Mangke badhe kula timbali langkung rumiyin. Menawi purun kadoya wonten kayangan monggo kadoya menawi boten nggih nyuwun pangapunten Sanghyang Pipulun. Wonten patmo saking bebendu tulang sari kula boten saged amur bodine yoga kula Rasawati. Ya wis boya dadi apa ya lagi wis. Wis atodake marang sapa wae monggo ning sifatku. Jeneng kita ngendika marang Rasawati kadoya menawa kayangan. Iki kula tak nyuwun pamit badhe merepeki Dewi Rasawati. Ya ingkang prayu ngadati sing temen nggonmu ngendikake mriki Sanghyang Pipulun. Ana dewa yang ngungkuna yen ngungkuna ngabaran keladu dewa nyugetan Narada taline lancan kedukan kalireran Sega Pyara Putraku napa Kencana Prabu Sidhi Panunggal nampi ngendikanipun Sanghyang Kaneka Putra rumaos kejut ing penggali Dewi Rasawati badhe kaboya wonten kayangan jangkeping widodari kapupu kagarwa dene ratu-ratuning Jawata Sanghyang Bathara Guru regane kanthi pinaka wardu kanyut andanteng wardu adegan kandet sok gandara den abrit keca dimancing Sabta Betala kesarupasih Banjari sinten ingkang wantun nyak tataning para kadang Sentana Sowan Raden Pamungkas ya Raden Sediwa mendak-mendak tinata trakinangira kanca Nadayu
alon tata pasowanan ero Taroko kanande prato Ngecemaken astamira kalih pisan panono jiwa laras raras rumes kuping riyo jagat pasisane ngobono sing kesumo wonten dawuh Rama tapi para prajurit ana tamu Pratun Kencana Bura niki tamune nggih lha menika wonten satriya ingkang sowan satriya bagusi kaya ngene cobi praturi ndangu Raden dereng dangu panjenengan prapta wonten negari kula ngaturaken karahargyan praptanipun Raden jagat pasisane ngobono nuli nggih pamanaji sowan kula wonten ngabiyantara kados boten wonten sambi kula setunggal menapa sungkeme pangabekti kunjuk sandhape Pupadudaya wingi Raden kula tanpa stokal kula petelaken wonten Yojo Amembawana daya kasantosan kula matur sembah sasampunipun nggayakaken langkung prayogi dipun mestani tambuh nyumanggaken awit dereng atis rawuh panjenengan menika tedhakan satriya saking pundi lan sinten ingkang sinambakting wani tentu kemawon pamanaji dereng nate mangertos layang kula awit sowan kula saweg sepisan menika kula awon tanpa warni satriya saking Grembila Talun Grembila Talun dene kang Sudiya mestani kula Raden Sediwa nggih Raden Pamungkas panjenengan menika Raden Sediwa kalebet kadang Pandhawa kula nggih pamanaji aduh nyuwun pangapunten Raden saweg sepisan menika abenang sing kaya Raden Sediwa menika matur sembah Gilo nggih sing kondang kalokane Pandhawa Ragil Pandhawa Raden Sediwa iya iki sawangen manter tejane manter bagus didosi mondro dua kadang Pandhawa iki Rama sasampunipun nggayakaken langkung prayogi lajeng wonten wigatos kados pundi panjenengan kepareng prapta wonten kraton Kencana Bura kepareng matur wonten sodan pamanaji Sidi Panunggal Sela Patunggal Robena Samudra Pangasana sowan kula ngaturaken sungkeming pangabekti ndungkap kaping kalih sowan kula dipun utus Kang Mas Herjuna rikala semanten dinten ingkang sampun kawuli Kang Mas Janaka menika sampun sarembakan pamanaji Dewi Rasawati putra panjenengan badhe dawuh astronomian Kang Mas Herjuna wedal samangkin bikin somo manis menika Kang Mas Janaka utusan kula supados boyong ingkang putra Dewi Rasawati badhe dipun dawuh layan Kang Mas Herjuna Kang Mas Janaka lajeng miturut saking pitunggasanipun manten menapa kula supados matur wonten mesodaken menapa kemawon kula sampun anyagahi ngendikanipun pamanaji cekap semanten kula boyong Dewi Rasawati dawuh kaliyan Kang Mas Herjuna oh iki kula caosaken tangan kalih
Mangke sepadosipun dawuh layar Raden Janaka. Panjenengan bombongi mana lah bombong mantuk kula lanang jagan lancuring bawono biyo kawah. Niku satru sing diboyo Setri Mandra Guna. Lah iki sampun lajeng pitunggasanipun manten menapa boten samawi tukunipun. Boten samawi tukun dipun boyong dawuh Asroriyat kan Raden Janaka pun. Mangke perkawis rumyang-rumyang negari Kencana kula mangke antara panggung antara taruh ana manten Rasawati. Dawuh kaya Herjuna lanang Jagat Lanturing Bawono bombong raos sing manah kula. Matur nuwun. Nggih boten mawi pitunggasan boten sak. Namung kagem srana. Srana kemawon sekedhik boten napa-napa. Namung mawi pitunggasan pun boten napa-napa. Napa lila kula. Apa wilangane ngarta walah duit iki sampun tuku. Ayuta-ayuta mangke tak napa brana picis napa gelang napa kalung napa giwak wah niki pun kathah mas niku pun boten sing baku niku yoga kula Rasawati kadhawuh Raden Janaka iki matur sembah mangke badhe kula aturaken Kang Janaka larang ngaten kula bombong kaos sing manah Prabu Siti Manunggal ngaten dalem Dewi Sanghyang Gurun wonten dawuh. Dadi kula nang Mercapada iku ana saking wong rebukan apa piye. Lah kok jerulun ra dijake lomo penting dinenge wae. Wah, nyuwun pangapunten Sanghyang Gurun kantos boten kemutan menawi Sanghyang Gurun menika lenggah wonten Kencana Pura. Wah, ketumen iki ana daya dilalekke. Lah kapiran kuwi. Iyo pangapunten. Ya serat ganti apa? Iki sedewa. Iki. Duwe atur apa? Dipun utus Raden Janaka supados boyong yoga kula Rasawati. Yen adi guru iki kepiye? Boten saged menggalihaken. Lah wis. Kepiye kuwi? Lah upamane ulun ki wangsulan karo sedewa, monggo kemawon. Namung boten dadosaken pasulan. Ya wis ulun bakal wangsulan karo sedewa. Narada tanining lancang kedunyo kang kelewendran tinada Sanghyang Baruna Sedewa senajan kasih kulun bagiake kanthi Basuki sowan kita Kancana Pura. Menika Jawata Suralaya. Ayah wis ngerti kemawe to lagi kaya ngono. Boten wonten sambe kula setunggal menapa. Bekti kula katur Sanghyang kula. Ya wis kula tampa. Diutus Prabu marang Janaka supados boyong Dewi Rasawati. Kaboyong wonten kasatriyan Madura. Lah iki ngene Sedewa kados pundi? Ulun iki diutus Adi Guru supaya boyong Rasawati kaboyong kayangan. Dadi garwane Adi Bathara Guru genepe widodari. Mangke iki kula badhe matur wonten panyuwun pangapunten. Ya mboyan dadi apa? Jawata lak sampun nate dawuh. Para titah Mercapada yen ana Jawata kuwi ora bakal kesamarang ana Mercapada nanging yen paring dawuh mung kalebu wangsit. Dados boten wonten wujudipun namung kalebet wangsit menika suwanten. Lajeng dasar mangke para Jawata